Mulane pangeran nak nyipati menungso wis dolim pintu. Maka lisan itu gimana apa? Jauh lah wis dolim apa? Pintu. Menjenak dituruti ngoten keliru. Jadi ngomong jebule keliru. Paham ya? Iku saniki sampean ketambahan ilmu anyar sesuatu itu ono sing kaitane napa firoil ini mau sawangan. Sebagian ilmu ini manusia ini mau nurutin apa sawangan ya orang ngerti itu ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu wonten syariat, wonten tarekat napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok wong mau sawangan tok. Ino sawangane wis salat wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning khairihi wa syarrihi minallah. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundal mek pangeran wis sawangan. Ora terus wonten ilmu hakikat ora oleh mau ngakoni syariat tok. Kudu ana hakikate. Muga ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sudah kok sulit bergaya be udah. Jadi sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti ya, manusia mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho iki kula sering ditangkriti Gus ikhlas kok angel. Lho ora aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas, bukan mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten ya. Kula niku gak ada duit 10.000. Ya cek duit, cek ilmu, cek derajat, gak ada duit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangan jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan wae jenengan. Gara-gara sampean ngrasa wae lho, nak dikekno wong ya abot. Nak sampean sedekah yang ngrasa iso mundat. Lah awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah ora wekku titipan. Dikekno wong ya wae Allah dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dhewe kan selesai kan. Mulane jare hikam kula nu tak kenang jare hikam, jare hikam wong ra ikhlas pintu-pintune wong. Enggak cara hikam logikanya gampang. Jadi hikam motivasi ikhlas itu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. Kaifatat lubul ajro mimman huwa muhtihi ilaika. Utekem lu buta kok ndi? Kok njaluk opah ambek wong sing ngeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten iki, sampean tak kei dhuwit 1 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opahane ning aku. Kan lucu tuh, wong sing ngeki hadiah kok malah dijalui opah. Jare hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah, iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Bareng awang ngeki taufik kok dijalui opah. Lho nuntut opah ambek wong sing ngeki. Lho iku lucu ta ora lucu? Masuk akal ta masuk akal? Jadi sajane gampang supaya kita sholat ikhlas yakin ya Allah sholat kula sebab kersane jenengan. Ngimpun apa jo opah wis isin dia sholat pira-pira to. Sing mari ki nuntut mergo ki ujub. Aku iso sholat. Iso sholat berak swarga ujub. Berarti bolak-balik kenapa kita ikhlas susah? Mergo awale ilmu mbok awal ilmu syariat. Nek cara ki awale cara melihat ilmu hakikat ikhlas gampang. Iya betul. Betul kuwi jadi tenan. Gampang kudu ikhlas jenengan bel mulai kula sampean rasakno sih. Jadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat iku gampang. Kayak kula misalnya mulang ya Allah jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Ben nuruti syariat. Wah guru sak huruf dadi 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati nyangoni sithik ora karu-karuan. Gara-gara pertama madang sing nggo syariat, aku mulang berarti berhak untuk alfun apa? Dinar wong jare alalae jare mulang sak huruf ditarik pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir pangeran, ditakdir di
kesempatan ibadah. Mumpun kok nganti nuntut ora kepikiran jenenge nuntut jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham ya? Jadi saya dilatih cara ikhlas itu piye ana ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Tapi ya pertama nganggo syariat ikhlas mokso kowe. Masih bisa tuh sampean ngerasa di duit, ngerasa ngelakoni sholat, ngerasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapat yang ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lo nak tersinggung yang ikhlas betul menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye standar Quran diulang kudu idza dzikrullah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum. Kan benten to mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener zadatum napa? Iman. Ana tersinggung syariat ono gak ngergani wong sepuh. Nah sing kiai jadi gak ngergani kiai, kok bareng murid tua gak ngergani wong tua, malah nyiksa ati to. Perdun. Hakikat selesai. Ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran hikam, sing aran ikhlas itu gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Jika kowe merasa ujug, iku mau duwe iki wekku. Ngalim ilmuku. Ono masjid iki tampo aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah jenengan Rahman tenan, negeri kula saged ngamal dadi pengurus takmir, negeri kula saged dadi panitia takmir. Nggak misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti saking masjid rame, imam kula mboten penting, butuh kula nu rame ning masjid. Kulon pengurus takmir, maksudnya ngerameni apa? Takmir zaman akhir ngerameni masalah. Jadi masjid tetap gak rame, masalahnya apa? Rame. Nak sampai harus mulai wow, tenggiri surat Isra kalau tujuakan. Jadi pangeran ngelingno nganggo teori kuwalik, itu nganggo teori potensi musibah. Sampai ini dilingno afa amintum ayakhsifa fikum janibal bari ayursila alikum khasfa ayursila alikum khasfa menarut bulan beleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macam-macam. Jika manusia itu tidak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa taala. Selama ini kita kan boten to kena numpak pesawat oleh ndonga entek. Kesawangane parak musibah. Nek omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu manusia, itu dilingno pengiran, tidak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Kau setiap hidayat kayak ngoten. Sawangannya kena sergap sholat itu, kau para pengiran bebas maksiat. Soalnya pengiran dadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan iki kan. Tujuane nopo ben wong ora itimat alal amal, cara hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Cerita-cerita tentang Duratun Nasihin lagi bersiswa top-topik kiai. Neng akhir hayatnya lagi selingkuh ya buatan sejarah. Manusia gampang kalah deh. Kuatah cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane dari sing aran hikam wong nganggo untuk makom fana makom sing gak iso ndelok awake iku cek rawan ujug. Ini wow saleh ke salat ngrasa ya Allah kula pun salat jenengan tampi kula pun zakat jenengan tampi sumari muni kula sumari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali mulane jari hikam masalah utamane kita ora eling pangeran eling khazun nafsi. Jajal elengem dimulai kau pengiran terus apa ra ikhlas wae. Ya Allah jenengan negdir kula saged salat. Jenengan negdir kula purun zakat. Muni alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Wis gak kepikiran kepengin dimatur nuwun kepengin entuk swarga. Nek cara ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jeblete aku. Aku salat bolak-balik rezeki tetep seret. Tuhan kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten. Aku ndonga-ndonga lek wis tetep ae tokoku bangkrut. Muni kula mari masalah. Mergo mari rohatun nafs. Cara bahasa sing roh sampean mari ujug muni kula mari napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah.
Alhamdulillah Gus kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Ya Allah nyukani kula taufik turun zakat. Wis ora kepikiran apa ugat-ugat apa. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh saat ini apa namanya ikhlas, gampang, ikhlas itu gampang. Semari angel awalnya gue bangun berbasis ilmu syariat, adanya radu nih tuh. Kepen ikhlas kok dibangun berbasis no syariat, kabeh mana adu nih. Mulanya cari hikam, kue itu mau wiridani Nabi ono nyebut aku ya. Mulanya darani hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas ya hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Enggak ada wiridan hamid tuwa. Ya Allah itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten subhanaka Allahumma bihamdik subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari sabbah tuwa hamd. Karena aku muni kula maca tawe serawan ujug, angger muni kula wae rawan. Iya bener. Semuanya aku mau ngajari aku gak nyebut kula. Itu jenis makom fana, terus diterkenal oleh hikam istilah makom nopo fana, yaitu tidak pernah nyebut ulo. Jadi kan kira yang pengiran nih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus kula itu serawan wujud. Kecuali masalah elek malah kau nyebut astagfirullahaladzim, kula akeh dosane yo sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada seket gede. Maha apik dilakoni, kula salat Gusti, kula zakat. Wah akhirnya ada seket. Kuwi tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone. Mboten enten. Ya alhamdulillah subhanallah, kowe ora karepe. Waca-waca ora ora napa. Aduh bisa tak terang, kenapa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak khazun nafsi. Wiridan nafal lagi langsung la haula wala quwata illa billahil aliyil azim subhanaka wa bihamdik subhanallah bihamdi. Kowe kula lareni. Kecuali ngaku dosa bener Robi ini dalam tuh nafsi. Benda sih gak gede, nak salah lah muni kula. Bener muni kula alamat kakak nuntut. Ajro mimman dua mufti ini kau kok nuntut ganjaran be wong sing ngekeki hadiah cek mursalem mursal. Nah kita ini kan lucu tuh, kita mulai cilik diajari tauhid, iso sholat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bariku jaluk Allah opah. Sedika piro-piro tuh, kok jauh apa? Agar terus mendapatkan pemberitahuan video-video. Ulama ini malah aneh, carane nentangi udekne cara dekne waktu maghrib ku nganti kira-kira setengah pitu nganti jam pitu. Kok lagi waktu isya jam pitu seperempat. Pokoknya dekne mohon adarane waktu maghrib ku cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingan jadi lucu ulama kok jadi ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam berapa? 4:30 kan, anggap aja 4:30. Berarti subuh nganti meletak srengenge ada waktu 1 jam setengah. Ana waktu pinten? 1 jam setengah. Lah saiki maghrib iku wis suruh. Nggih, maghrib napa suruh. Kudune maghrib ku di padanan subuh ana waktu 1 jam setengah. Amane nek setuju, entek mego abang tenan ya nek 1 jam setengah wae nek nak santrine adzan jam itu ngamuk, cung paling cepet 7:30. Perkarane dekne cara berpikir maghrib di padano subuh yaiku qabla tulu isyamsi ana wektu 1 jam setengah jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi ya ana 1 jam setengah jatahe maghrib. Dadi akhirnya santrine nak adzan setengah 7:30. Nah, jam itu diamuk tenan. Nak maulad dawilah wali 6:15 wis sisa. Perkarane lha iku ulama. Ya semulane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sing arep sing umum sing penting ora ruwet. Tapi wau as-shalat khairun maudun, asal salat itu mesti napa? Ya asal salat itu mesti napa? Soal kaifiyah macam-macam. Sing terakhir sing masalah kaifiyah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya 1 rakaat?
Jawab Imam Syafi'i, na'am boleh witir hanya 1 rakaat. Kados kula mbak barisa seringnya witir namung 1 rakaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine 1 rakaat fakot. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo 3 rakaat yang 2 kan masalah kan. Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akaligus kenapa nak witir sitok? Lah aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati kok. Witir napa sih? Iku Sayyidina Utsman saurip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok iki saro kathok. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam. Iku sinten Sayyidina sinten terus. Alasan Imam Syafi'i Nabi tahu witir nganggo 3 rakaat. Cara Imam Syafi'i gak mungkin sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mane mulai saniki sampean nak mulai solu sunatan minal witri rakaataini jami'ah wis pokoke salatu jami'ah ya. La haula wala quwata illa billah. Lah kok nak imame sholli sunatan minal witri rakaataini wis muni sak muni-muni umum wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh, secara fikih aneh bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup itu apa? Masa minta assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada. Wis disalami umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka ya sah. Mergo wis paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulanya jadi kontroversi. Tapi ya apik, bantah-bantahan sholat ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayundi malah perkara kan. Malah mari fitnah. Ya ada bantah-bantahan perkara napa? Jadi ulama iki macam-macam. Ini sing terakhir kalau terangno tentang filosofi sholat. Di kulo suwun sing ngaji kulo sing seneng kulo senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nanti kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, ibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Iki kita nak salat mesti ahli jannah. Wong qad aflah, teman-teman bejo wis mesti bejani. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku keliru, semua meden-meden itu. Nah, setan percaya suul khotimah ikon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah ngomongan kok setan. Tan setan nak pancen aku mbok meden-medeni suul khotimah, yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan gue kita jadi pangeran, gue dewi ora siap jadi pangeran, ya ora pangeran, meden-medeni. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham? Mulane kula ana kiai pemuja setan kula ora seneng setan godhone ngene kiai ra mesti selamat, wong top-top ra mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tahan setan cek goblok, mungkin meden-medeni aku suul khotimah aku tetap sholat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin menungso sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni jare kowe kondang kok trimo ngono-ngono tok ae. Bedene ya ora tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering gagal. Setan kan ingin manusia enggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita enggak maling. Yang sholat juga banyak. Itu kan berarti tingkat kegagalan apa? Setan. Lah kita ndak ora terus setan ku sholat puluhan tahun digodho ilang gane goblok kowe. Nak wong iku sholat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Ke wong sholat berarti setane gagal. Lan kula mbek setan ku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon neraka ya kok gelem. Misale dene hebat kan mboten purun Gusti tak ning swarga mau. Ternyata dene nang swarga gak iso kan. Lah ya mletene lah ya wong lemah ngono kok mbok entuk. Artinya setan kan lemah sekali kan.
Lha iku sedekah lazim ketika ngendikan inna kaida syaitani kana napa dhaifa. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih sering apa? Sering muji. Darani setan hebat, wong alim kadang digodho kena. Ya soal kena cara kena akeh kena ora wis akeh napa? Akeh boten napa? Kena. Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate Gus kepengin tahajud terus tahajud berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Omong kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga, kepengin iku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan. Lan ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger kali gak tahajud nangis. Terus matur mbek pangeran, Gusti kenging napa kula mboten kasil tahajud. Ambek pangeran dingendikane ngene teng kitab Al-Minanul Kubra karang Imam Syaroni. Kowe ku ulama kok pintu. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing maringi tangi sapa nggih jenengan? Lah wis anggap bae kabeh kersahku, ora kersane setan. Wis bar. Mulane kula mati tahajud keterusan nggih tenang mawon kula duwe ilmune. Kowe ku ulama kok pintu. Sing nurokno kowe sapa nggih jenengan Gusti? Sing nangane sapa nggih jenengan? Kula iya sak kabeh ku sing ngersakno aku rido ra wis bar. Mulane kena tangi rali tahajud nggih rido mawon. Apa meneh bedino. Jadi pena berislam tuh gak apa-apa. Berislam tuh gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? Nggih jenengan Gusti. Kowe tangi sing kersakno. Lha iku sanggep bae ku kabeh kersakku bar. Paham ya? Terus nak wae tahajud ya tahajud ya kersane pangeran. Ra tahajud ya ra tahajud ya kabeh kersane napa? Nek boten maksiat mun sae, nek boten napa maksiat. Mun ajaran ngantuk. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik yo mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang saleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya. Nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu somben nek wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering akhir-akhire sering salat maca ayat liyah lika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate pengiran. Sampeyan saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak? Kenapa Anda hidup? Enggak tahu. Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada. Juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal, ya, saya bilang lagi. Setelah kita katanya punya akal, terus bilang kita masih hidup karena orang kelibes truk. Karena enggak kena penyakit. Karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus hidup dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga yang tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan. Yang kita kira ada. Padahal sebenarnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip apa ora roh. Kowe roh manane urip apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip apa ora mati ngono tok jawabane. Perkataane ora iso jelasno. Malane ning Arab al hayat didul mamat sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan, coba Anda menjelaskan. Kowe urip ku sebab apa? Ada nyawanya, nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Suara iso dijelaskan. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sampeyan wae tangi sangka kubur juga nggak bisa dijelaskan.
Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi sangka kubur ya orang nganggo ikhtiar sama kan. Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi ada bapak ibu terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati sangka kubur terus tangi meneh dianggap gak punya penyebab. Alasannya sudah dilemah kok. Ono meneh iku carane piye? Lah zaman kuwi ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi sangka kubur iku mukhal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mukhal karena tanpa sebab. Nggih tanpa napa? Lho to, aneh Nabi Adam mek sampean saiki lho. Dadi roh gentayangan dhisik kopo cucuk dadi sakmen lagi. Dadi utang di kasus do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning ora-ora mahsyar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Mulane pangeran di dina wa hal ata alal insani khidum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah ada. Nah, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak pangeran. Karo dene kok nyembah setan. Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wa ma kuntum muttakhidal mudillina aduda. Setan kok mbok dewa-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milah dadi napa? Lane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milah nggon. Neraka. Kudune nak hebat kan milah nggon apa? Swarga. Lho niku mun kersane pangeran nek setan dakok neraka nek wong apik dakok swarga. Lah iya trimo diatur kok botol ngono ae kan. Hanya jika Anda bilang wis kersane pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditoto sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ada siapa? Siapa lam yakun syai'am. Lah nek ora ngerti siapa-siapa terus usul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa jenengan. La syarika lampun mboten enten tiyang sing sinten mawon mboten enten sing ngatur niku. Sebab bila jika umirtu wa ana napa minal muslimin dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa delok dunya pun bar. Urip yo kersane pangeran ya mati kersane pangeran. Mula kadang nggih mikir aku nek mati bar mati jebule gak kiamat-kiamat tak kesuwen cah ngenteni atusan tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7.000 tahun. Kok ora protes mbek pangeran? Terlambat Gusti saya menyaksikan dunia karena 7.000 tahun yang lalu. Ya sakniki kan pun tahun pinten toh? 7.000 umur dunia sakniki pun pinten. SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5.000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu, pokoknya dihitung langit bumi ini 5.000 tahun. Dan saat ini tahun 2000 sekitar 7.000 tahun. Padahal wonten sing ramal lagu umur dunia mau pinten? 7.000 tahun. Jadi enak sing mesti utang-utang mun beres nih mun bar nih mun dianggap bar nih mun muntain. Jari ini tadi. Dieling-eling kula suwun senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiyang Islam. Tapi sampean ulang. Kados srengenge misale kula nek delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawasi-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas tapi punya daya tahan atusan tahun. Kemudian acara Discovery nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu malah hitungan kontiwa dari dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namun pinten 5.000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan jutaan nopo sing hitung ya sopo terus. Ke apaan terus.
Nah begini saja kalau sampai melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya ada panas. Nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi. Maksudnya gampang digantikan. Maksudnya yang di masalah kan kena. Kayak rogen udah anak keriting agak kok putune kan gampang. Lagi kalau mikir mau gampang ya. Misalnya buaya sing masyhur dianggap hewan purba yang terlama. Manusa ilang wis ketok angel. Misale koyo boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki. Gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya Adam. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho gitu. Pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe surga, apa meneh kowe sampeyan swarga ning neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin abadi. Piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama oleh bantah. Tapi Adam mimpi ambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam yang sekarang sampai saiki. Tapi ya raro sampai saya turunane kobil lho sih. Ora roh sokae cek ngono ae. Wong jarene cerita. Kobil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek La Buddha sing lahire ning bumi. La Buddha ku elek gembro. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng dirabekno iklima sing wayu. Lahiran swarga. Nek kobil gak trimo, wong aku cah ganteng kok dintokno. Celek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dintokno celek ra trimo ya kaya kobil. Nah tapi enggak pikirane Nabi Adam ya ora roh ben silang ben sedengan. Mergo nek elek kan malah musibah kan. Saiki anake ra melok dosa tapi eleke double. Sale kriting untuk kriting, elek untuk elek, fakir untuk fakir kan. Ya memperparah tuh. Cara kula jan haram. Elek untuk elek rabi cara kula haram. Saiki anake kan ra roh apa ujug-ujug elek banget ora terima elek apa? Elek napa? Banget. Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Qabil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing takorupe sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Qabil seneng buah-buah. Mulane seneng buah-buah niku rada masalah dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene Umar usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk atasnya siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Iku risik kurbane sinten? Qabil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru, dhisik Habil saleh iku omahe cek penuh daging, Pak. Perkara nek kurbane cek wedhus. Ora pitik, kebedigasan pitik. Jadi ada sebuah toreko sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku pakokane kaya sing di ya repot aku tadi. Ya repot aku terus pasti tak sering mangan welut tak bulet. Ngono iki berlebihan. Toreko niku napa? Berlebihan biasa. Kulo iki boten fanatik gitu biasa. Tapi kalian kulo rasa seneng mangan, jadi kan unsur hewani saya kan tidak banyak. Kulo rapati seneng nopo mangan. Walhasil akhirnya Qabil korbannya gak diterima, Habil diterima. Semenjak itu juga akhirnya walhasil Qabil matenya. Jadi makanya konflik wedoan, konflik tertua. Mental membunuh, yo mental pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nah, orang tukaran kira usah gawe, itu tradisi terlama, yes, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok padha Islame, Irak, Syria kok bentrok itu tradisi demi wedokan di ruang itu tukaran, tradisi terlama. Biasa, jadi biasa mawon urip napa? Biasa. Kabeh kejadian yang tadi gini, wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Macam-macam ya nanti yang tasawuf ngartekno kabeh ku kersane Allah. Nanti yang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno ora golek imbalan namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat dengan hidayate pangeran, iso zakat dengan dunyane pangeran. Kok kowe ngrasa zakat itu dunyane sapa? Ana sing bener gitu teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane pangeran. Sing kita sedekah nggih dunyane pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih boten kesannya kita yang berbuat, lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat itu pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi rabbil alamin. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng GR tuh namanya. Aku alhamdulillah berzakat. Muni aku alhamdulillah berzakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dene pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah itu ya bahasa paling gak jelas. Tapi apa yang muni ngono? Aku alhamdulillah bersolat. Ya pamer nak aku bersolat, tapi yo ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nak kersane Allah sing dipamer apaan ya ora jelas. Ya tapi itu apik. Ini aku alhamdulillah bersolat itu bahasa gak jelas. Itu gak jelas juga bahasa itu. Ben. Paham ya tengen-tengen terus salat niku ini yang keempat kalau ceritani hikayatus sholatil khosyin. Saya baca di beberapa kitab Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kok engkok tarik pas aku sholat. Aku naik sholat itu lali. Tenan pas beliau sholat ditarik uga ubah blas. Ditakok iku jenengan ora krasa blas. Mosok aku ning ngarepe pangeran eling pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa sing aneh ya kowe wong sowan pangeran. Kok roh ana wong liwat karo. Jadi Sayyidina Umar dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah ditarik wak kangelan. Loro pesen ning kok aku tarik pas. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas salat. Mergo pembunuhe roh paling lengah iku pas salat. Umar dipateni pas aku yakin wong nakal mateni kan pas salat reksa yakin aku yakin. Plengane ngono jupi. Semasa salat tetep siaga ya. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas salat. Kok musuhe ku ngerti sahabat tuh paling lali nak pas salat. Sayyidina Ali kabudute ge pas salat. Dan alhamdulillah cerita itu enggak ada sekarang karena yang salat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetap konangan salate plengan dies. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Nanti gak elok pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat geleng pangeran tenan. Mboten roh. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Lalu ku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek. Omah kobong dene raro. Ditulung siapa saja gak tahu. Dia kan asik be pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep pangeran eling liyane. Nah, tapi kita serai iso kan bayang salat ke kelas nonton. Nah, kanjeng Nabi Muhammad soft paling guri niku yasma'u azizu sodri ka azizil mirjal. Nabi nak sholat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi sang wedine nang pangeran kados banyu sing umum. Ka'annahu husya alaih ambek Nabi meh pingsan saking wedine pangeran. Ini disebut taqsa'irru min hujuludul ladina yakhshawna rabb. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabih. Matsan ya taqsa'irru min hujuludul ladina yakhshawna rabb. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Buat yo qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso.
Ya tetep roh, tetep apa? Ngono ngrasane krungu. Parah. Salat awal ini parah. Salat riyen para sahabat itu luar biasa. Sampai ngomong kafir. Nah, apa nyerang sampai ana salat khauf itu sampai wong kafir sepakat kok nak nyerang Muhammad. Iku pas nopo? Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh saf jaga musuh. Mergo Nabi nek salat lali. Sahabat nek salat lali. Akhirnya gini. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat ini. Akhirnya Umar sholat di depan umum. Lalu di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestinya nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling mboten iki sing sof awal dua niku lali kabeh. Lho nggih imam kok ngarep. Niku Abu Lulu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat. Mungkin sholat kabeh. Nak saiki ra iso, aku yakin ra iso. Oh kena sombure siji terus. Nyak masjid sapa kejuwata sih salat omong ya tenang su. Lha kuwi sanggepe baru kayak pangeran alhamdulillah. Dadi Umar ku teng ngarep, paham ya? Abu Lulu maju. Aman mergo sing salat ra sadar ku kabeh ora kok Umar tok. Lho umpama Umar ngoten liyane mboten nak kecekel teng guri to. Hebat. Sidina Ali malah lucu menang mendelingno. Ada yang mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas dan itu saat tiru Dawi Sidina Ali. Jassas itu ya kalau niki mata-mata ya Amirul Mukminin. Orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok tidak usah sholat jamaah di masjid, kita ini menjaga Anda di rumah. Sidina Ali jawab hisni ajali. Jadi masyhur Sidina Ali ngendikan yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak rawaye mati. Iku wong niat mati ini aku yura iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klis, tapi nak bangen-angen bener. Sama dulu lagi, misalnya Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, mati ini yang ngomong. Kok rapas ketembak musuhnya, padahal sauri-uripe perang. Khalid bin Walid, ini sahabat paling. Dulu kedatangan Islam itu tidak pernah dipertentangkan antara Islam dan negara, sehingga diskusi itu sudah salah karena para wali itu tidak pernah mempertentangkan Islam dan keindonesiaan atau kebinekaan. Tapi pada level teknis atau kefiah apa mungkin? Karena secara umum Rasulullah ngendikan bahwa kamu harus mengikuti al-jamaah. Fa inna yadawi ma'al jamaah. Wong paling rasa seneng roh sejarah roh bayina. Kowe maca waqiah harus kene akeh. Nah maca Yasin wong cepet mati. Semua sing ra seneng garani bid'ah, sing seneng ra roh karepe. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis ora padha ora diuntrungane tapi gegere gak karuan. Nah, debat itu podo wong alime, enggak podo menenge, mergo podo pahame. Kulo sering ketemu ulama Wahabi, sering ketemu wis macam-macam. Asal podo alime wis meneng ae. Wis piye wong podo roh asal usule. Daripada debat kusir semen. Nah, wonge materialistik di bangsa orang sing bahari semeneng. Tapi ini ilmiah, nggih kula warai iki agama iki digawa nganggo ilmu. Liyahlika man halaka am bayyinatin wa yahya man hayya am bayyinah. Kena kepen urip disano pangeran iku roh tenan nak Allah iku subhanahu wa taala pangeran apa? Nah carane roh liwat dalil. Ya liwat apa? Kanjeng Nabi ya nabi tenan, carane roh dia liwat. Masuk dalile mulane sing aran berjanji yang alim tenan. Pertama dia ngarang berjanji itu cerita silsilah nasabi Nabi Muhammad faqulu wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalihus Saniya Ibni Yasim sahabat wasmuhu Kusayun Sumiyya bi Kusayi litaqasi fi biladi kudo atal Qasiyatas wa mafaqahu kinanyon kama jana khairil kathiru war terus no. Nanti dok Sayyid Adnan bareng dok Sayyid Adnan disebut wa adnanu bila roibin inda dawil ulubin nasabiyah ila dhabihi ismaila nisbatuhu wa mergo wong Yahudi nyo al Muhammad problemnya nasabe udah endi.
Engko nang tunggul lametung kan repot. Dadi paham lah iku makane didudono silsilah. Ternyata silsilah tok Nabi sinten? Ibrahim. Bareng tok Nabi Ibrahim wong Yahudi tersinggung. Tersinggung akhirnya diwalik emosi jarene Nabi Ibrahim ya pengikut Yahudi. Ya pengikut Musa ya ana wong Yahudi ku babae jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak. Lah ya wong buyute kok jare anut cicite wong menangi wae. Ora. Itu disebut watil kahujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaumi narfa'u darajatim manas. Jadi kabeh nabi ngalami debat kusir. Kanjeng Nabi Muhammad nggih nate ngalami debat mbek tiyang Yahudi. Kula bolak-balik cerita teng ngaji mriki. Wong Yahudi ku pinter-pinter, seneng mempermalukan Nabi Muhammad. Suatu saat Nabi Muhammad ngendikan la adwa wala tiyarata wala hamat. Ora ana penyakit menular. Ngendikane di depan umum. Yahudi seneng kali ini kena Muhammad. Dan nyebut Muhammad itu sahib hukum. Dan agar ketemu Ali Abu Bakar, sahib hukum kali ini mesti keliru. Akhirnya ana unta gudiken dijejer unta waras, sakandang gudiken kabeh. Sewenang Yahudi Muhammad dipanggil depan umum, ya Muhammad teori Anda salah. Ini unta waras kabeh tak jejer sing gudiken kabeh. Berarti teori Anda enggak ada penyakit menular itu salah. Ya, Nabi Muhammad Nabi serawuh di debatnya spontan Nabi ngendikan fama yujaribul awal sing gudikan pertama ketularan sopo. Jadi nyongkone wong Yahudi kan diskusi ke yang ketularan untuk kedua, ketiga, keempat sing ketularan. Ternyata Nabi didatangkan mau dipermalukan. Lho iki mat buktine ketularan. Kata Anda ndak ada penyakit menular. Terus Nabi langsung menunjuk unta yang pertama gudikan fama yujaribul awal sing unta pertama gudikan ketularan sopo. Lha iku asli mat. Ya maksudku ya sing iku. Nah, jadi wong Yahudi nyongkone Kanjeng Nabi ku sentek ilmune gara-gara mulane kira dipilih dadi nabi kira-kira ya ora iso mergo kira-kira ya ora iso. Paham ya, terus kena apa Nabi Musa pinter dadi nyifati Allah pangerane langit bumi ora pati mandi ning ngarepe Firaun. Tapi disifati yang lebih sederhana, pangeran ku sapa? Sing mengerani buyut-buyutmu, malah Firaun kalah. Perkarane logikane nak Firaun anak seorang bapak, putu seorang mbah, cicit seorang buyut, berarti zaman buyut ora ono pangeran. Mergo pangerane lahir napa? Terlambat. Mulane tersinggung Firaun. Ketika Nabi Musa nyifati Allah iku Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwal. Nggih paham ya, mulane nek tegene ilmu hakikat niku sing marai wong ngingkari baas iku ora nyifati pangeran, tapi nyifati makhluk. Jadi misalnya ngeten, kula warai carane tauhid ulama-ulama sing pun usul. Aku iki bahak iku manusa. Terus wong berhubung kula wis manusa dadi manusa wis suwi, darane aku iso urip mergo ana oksigen. Darane aku iso urip mergo ora tertimbun tanah. Memang secara lahir misalnya aku tertimbun tanah ya mati tenan. Cara ora ana oksigen ya mati tenan. Gara-gara sekian kejadian terus orang bodoh menyimpulkan bahwa manusia itu tidak akan menjadi manusia lagi saat menjadi debu. Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna lama pusul. Nah, cara wong kafir yang kedua, mayuhil idzama wa hiya rami. Bagaimana mungkin itu kan nyata itu wong kafir musyrik nggawa tulang belulang sudah membiru diremes. Bareng diremes disawurna raine Kanjeng Nabi. Mat mosok ngene sok ben dadi wong meneh. Karena mensifati makhluk. Nah, menurut Rasulullah dan diikuti semua ulama, supaya kamu percaya hari kebangkitan itu begini. Saat sekarang Anda hidup itu apa tahu alasannya kenapa Anda sekarang masih hidup? Apa ikut Anda menciptakan kehidupan Anda? Kowe roh carane kowe kok urip. Jek kowe tak takoki, kenapa kowe urip? Mergo di nyawa. Saiki nyawa iku kenapa kok iso nguripno? Terus tekane konti tanggal piro? Saiki manggon ndi? Kan ra iso kabeh. Nah, kita itu mau iman gua yuhi wa yumit. Allah itu zat sing maringi urip. Zaman aku urip yo ora roh carane urip. Soben zaman aku dadi lemah yo ora roh carane urip. Dadi carane urip yo ora roh, carane mati yo ora roh. Ya seben terserah nak Allah yuhi wa yumit. Dadi wong anggere nyifati Allah ya wis. Dadi nganti uripem saiki ku kowe yo ora roh sebab. Mok iso darani berkurip mergo duwe napa?
nyawa. Tapi kan yo ora roh nyawane manggon ndi saiki ning ndi. Amalane wong Islam kan nglatih wa yuhyi napa? Wa yuhyi wa yumiit. Mulane kabeh ulama ndhawaken sebut ini ku Allah niku gak ada asmaul husna terus kowe nak ndonga yo nganggo asmaul husna. Jadi misalnya kowe nyifati Allah ya Razzaq, zat sing maringi rezeki. Kowe ora usah mikir bisnis lagi prospek secara teori meyakinkan berarti saya akan dapat uang. Tapi nak lagi dekor sawah aras-arasen utang kae kabeh jatuh tempo seakan-akan ra bakal entuk rezeki yo ora entuk tenan wong ora iso nyifati Allah ya Razzaq. Sebetulnya ini faktor yang tidak penting semua. Kelemahan yo iso dadi kuat nek Allah ngersakno, kekuatan dadi lemah nek Allah melemah. Paham ya terus talate dadi urip. Kula nganti sakniki yo ora roh nek apa udarani urip yo ora roh. Sebab urip apa yo ora roh. Lane jare Sidina Ali kena kepengin roh nek koyo makhluk. Apa kowe hal anta maujudun bimasyiati am bimasyiatik. Dadi Nabi Sayyidina Ali tadi debat ke wong ateis bahwa manusia itu ingin menentukan dirinya sendiri. Sayyidina Ali tanya, fa antal an maujudun bimasyiatika am bimasyiati. Sekarang tanggal lahir Anda yang menentukan itu Anda atau Allah? Ya Allah, saya sendiri tidak ikut terlibat menentukan tanggal kelahiran saya. Kowe di bapak iku sing nentokno Allah apa kowe dhewe? Aku dhewe kan milih bapak presiden, apa di bapak ra jelas. Utawa ning dunia kiai milih dadi anak kiai gede timbang anak kiai sing ora jelas. Saiki kowe milih bapak apa Allah sing milihno bapak? Ya Allah pokoke aku ora melok. Lah ya kowe tanggal lahir ya ora melok nentokno. Bapak ya ora melok. Kok terus kowe nganggep iso nentokno iku piye? Akhirnya wong iku taslim nak panjang dunya iku namung kita sedanten namung napa? Makhluk. Lah wong nek iman ngoten niku oleh urip resmi disahno pangeran mergo dawuh Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyina. Sing oleh urip wong sing roh bukti bayyinah kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Lha iku mate Kanjeng Nabi sausé dididik Nabi ngantos ila yaumil kiamah. Mbok goblok kaya apa? Wis goblok banget lah. Iku bangsa pangeran niku Allah iku pinter. Wis rapati salat Allah pokoke tetep roh nek Allah iku pangeran. Nggih, mulane wong ra salat lah ngerti tauhid bener iso ben neraka ya suwilah tetep sampeyan mlebu swarga. Tanggale ra jelas taune kira ora jelas. Jadi kalau nanti mau seteng kitab Imam Asy'ari itu kan pernah berpendapat wong itu imane kuat nak bil adillah. Dia punya logika kuat bahwa Allah itu wujud. Terus beliau mencontohkan satu ilmu mantek sing jelimet. Ini masyhur kan al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. La budda mim muhdis. Alam itu rubah. Nah ono rubah berarti ono sing rubah. Nah ono sing rubah berarti alam itu mah ruwet. Ruwet terus dia didebat. Kalau orang menemukan Allah lewat perdebatan begitu, lalu imannya orang-orang desa itu piye? Carane roh Allah piye? Ora iso duwe logika tertata kayak Anda. Walhasil survei di pedalaman kampung-kampung. Cara kene boleh Gunung Kidul, boleh di wong beduwi niku. Wong desa-desa niku. Ditakoki ternyata luwih cerdas timbang bayangannya Imam Asy'ari. Ya Arabi bima arafta rabbak. Kowe kok roh nak pangeran ana iku buktine apa? Wonge miso-miso. Jawabe nak al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Angger ana tletong ya ana sapine. Dadi apa sederhana. Wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Angger ana tipake delamaan berarti ana sing bar liwat. Artinya ana makhluk berarti ana khalik. Dadi contohnya gampang angger ana tletong ana sapine. Angger ana tipak delamaan ana sing bar liwat. Iku disebut al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Jadi Imam Asy'ari wis ngene iku cukup. Iku wis dianggap iso napa? Mikir. Sesuai wong modern engkek mau muni sapi. Letong ana sapine terus munine nek ana sebab ana musabbib. Iki rada modern iki anggere ana sebab sesuai modern meneh mergo kuliah dekne dokter kan isin muni sebab musabab darani kausa prima mbor sauni-unine pokoke sesuai walhasil akhire pokoke manane ngene ku wae paham nggih. Sana sing kiai muni musabbibul asbab. Sing engke-engke muni kausa napa prima. Ora sing desa-desa kaya krana tletong sapi.
Jadi soal hasil itu tapi intinya podo. Intinya podo, nah alam ini berdiri napa sendiri. Paham ya, jadi umat Kanjeng Nabi diselametno sangka sesate kaum napa syirik. Ya sembuh delalah. Nggih napa delalah. Mane umat Nabi disebut khairul umam. Pinter-pintere napa kok kabeh. Ya tak warai ben sampean bangga dadi umat Kanjeng Nabi. Kabeh umat iku ditunggoni Nabi ini. Ya iku zaman Nabi ini sugeng ya do murtad apa meneh sawise kafundhut. Sawise kafundhut kecelakaan rati mau murtad. Klirune kok bablas. Contohnya penggemar Nabi Isa, zaman ditunggoni nuduh Isa iku anak zina. Ana sing darani anake pangeran. Dadi tuduhane kok elek kabeh. Nuduh anak zina, Nabi kok anak zina yo elek, nuduh anak pangeran. Wong Nabi kabeh diajaran pangeran rada anak malah dekne darani anake. Dadi sumpah Nabi Isa iku. Bareng dekne kapundhut beratus-ratus tahun malah diarani anake pangeran. Ana sing darani Trinitas, ana sing darani Hulul. Soalnya pangeran utawa anak pangeran keliru kabeh pengikut Isa. Nabi Muhammad wis kapundhut wis intakola ila rafiqil ala nganti kiamat wong Islam ora ono sing tauhide salah. Ya paling nyerempet-nyerempet percaya keresake sithik-sithik ngoten niku lah masalah terus. Iku nek sing ekstrem darani syirik, nek sing ra ekstrem darani budaya ngono iso wae tetep ngono iso. Tapi wis padha nyerempete ngono. Tapi ora ngarah nek tauhid jeblok mboten ngarah, tak jamin. Mereka itu dilindungi umatun marhumah. Ya umati. Mereka misalnya wong sing ngultusno keris. Wah keris iki mandi, aku nak di keris iki selamat sangka beboyo. Barang keris dibanting, ojo banting mari pecah. Lho lan andene darani keris kuwatir pecah kan ya darani keris ini lemah juga kan. Angger suro dilapi dikai apa jeruk. Karena apa bapak kayak minyak? Orang gereng Gus lho, alhamdulillah kok aja yakin kerise napa? Gereng. Berarti orang yakin pangeran kan wong darani kerise napa? Gereng. Ya wis alhamdulillah iso nyifati kerise gereng barang wedi rusak barang. Berarti kan enggak kultus berlebihan wong nyatane nyifati iso. Iso napa? Dadi rasa mbok arani sira wong dekne yo ngelecehno kerise iso gereng. Paham ya? Cara kula lho sampeyan ora usah kudu pendapat be kula. Ya soalnya aja arani sira kemudian jajal lek wis. Kenapa ubah? Mun mboten kula rumet rusak Gus. Kula bola-balik survei tak takon. Lah kok jiran wedi rusak jare keris niki sekti. Sekti ra sekti Gus nak jibaro tetep rusak. Wah, ya alhamdulillah kok iso nyifati kerise rusak. Kok diake andalan yang ngono. Sudah kok jeding sembarangan. Kok iku ilang dicolong wong. Barang sekti diwedi dicolong wong. Ya alhamdulillah cek nyifati akike iso dicolong wong berarti lemah. Berarti napa? Lemah. Lah nek nyifati makhluk lemah berarti orang pati syirik maksudnya wong bisa darani lemah. Iya wis ngono. Jadi umat Nabi dijogo. Mergo umat Nabi carane ngimani Allah niku pun bener. Mulane ketika Nabi inna syaitana qad ya isa ayya yadahun nas. Niku disebut istilah hadis sahih. Fa wa la akhafu an tusyriku bihi syai'an. Aku ora kuwatir sakwise aku gak ono umatku dadi musyrik. Sing tak kuwatiri berebutan pangkat donya terus saling membunuh. Nah, saiki sampean takoki wong Syiah pangerane sapa? Allah, wong NU Muhammadiyah ya Allah, Wahabi Allah, apa kira cocok wis ganti pangeran wis ra cocok kok Wahabi. Wah, akhirnya yang ngono sing ahli sunnah donga ya Allah, semoga bumi ini buminya ahli sunnah wal jamaah. Wong Wahabi nak donga ya Allah, faham salafi ini engkau abadikan di bumi engkau. Aja sampai ono khurafat dan bid'ah. Ya Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Engko musuhe dongane ngono, ya Allah, bebaskan bumi kami dari faham Wahabi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wabe dong. Iku setan bingung iki piye kok tauhide gak rusak kabeh. Mergo kabeh ngandalo Allah Subhanahu wa taala. Oseng setan. Paham? Iku wis dawuh Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikno Allah. Akhirnya diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng dunya.
Nah, iku ora umat Islam to, bangsa demi wong wedok pangkat dunya wong kafir ya tukaran. Dadi enteng coba bersama, paham ya? Itu ndak kita tok, mereka pun irisan wedokan harta tahta wanita itu wis sama. Kembarane kathah, paham ya? Ora kiai ra wong saleh padha wae nak coba ngoten kan biasa. Aman lah cara kula niku aman. Paham ya, terus tiang sing anti faham tertentu ya wasilah itu ngene Allah Subhanahu wa taala. Sing iku ya ya Allah hilangkan khurafat dan bid'ah dari bumi Indonesia. Sing ahli sunnah itu ngene ya Allah hilangkan faham. Semuanya tuh kan, iku nak mustajab kabeh piye ra roh kira usah takok. Kowe ora usah takok. Lalu sikapnya Allah gimana Gus? Malah takok. Pangeran jebut takon. Ayo kepen. Pangeran ya fa'alu ma ya'sau pangeran Allah. Lalu Allah gimana? Ngambil sikap gimana lo? Pangeran la yasalu amma yaf'alu wa hum napa? Yasalun. Pangeran ra iso mbok takoki. Malah takok. Sikapnya Allah gimana? Lo makhluk orang ngajar takok sikapnya Allah. Oh iya, malah karu-karu. Ya mereka umat Nabi sing goblok lan iku carane di tauhid iku bener. Ngene ketika Nabi aku ora kuwatir umatku iku musyrik. Kesawise ditunggoni Kanjeng Nabi, ditunggoni sahabat, ditunggoni ulama niku kabeh diajari Allah mukhalafatul lil hawadisi. Allah sing qadim sing dhisik. Wong paling percaya kerelah takoki krisi gaweane sapa empu gandring. Berarti ana ngawitane. Angger ana kawitane ya ana guri. Lah Allah sing qadim sing ora ana kawitane. Keris ana kawitane wong iso nyebut empune alhamdulillah kok jenengan muni ana empune berarti ana kawitane. Nah ana kawitane berarti ora pengen. Ora pengen. Lan kula seneng nek wonten tiyang mbah keris saged takoki ini mboten kula rawat rusak Gus alhamdulillah. Ijen nyifati barang anti kemuni rusak. Berarti melecehkan kan? Kalau melecehkan makhluk berarti bagus. Napa melecehkan makhluk berarti napa? Bagus. Sing repot nek gak nglecehno blas. Oh iki barang abadi. Ilanglah balik nek bar saya kena sing ngene Gus. Wah, Gus parah iku sarap nek niku mun kategori nemen parah. Kalau orang ngukumi musyrik sarap ngono ae wis sarap wis sarap wis parah nang niku. Pun geleng-geleng terus kabeh nabi diutus ngantos ulama niku marisi napa watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa alakum. Dadi kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula kudu terlatih argumentasi sing dadekno lillahi kalimatillah disebut napa qul falillahil hujjatul baligha. Mergo pancen Allah ku pinter tenan jen pangeran ora iso dilawan. Kula nu gadah kitab kathah. Kula nu gadah kitab dokumen dialeke pangeran mbek para kekasih. Nah mbek wong kafir kan karuan gak level. Ambek kekasih pinter-pinteran iki pangeran jen pinter tenan. Maksudnya agung lho. Nggih sederhana. Nabi Ibrahim wa Khalilur Rahman badhe kabudut. Jadi Nabi Ibrahim zaman sugeng ngerti nek dekne gelare napa? Khalilur Rahman. Khalil nak diterjemah iku kekasih pangeran. Nggih. Khalil kanca sing wis intim, sangat dekat. Mulane wong Arab nak darani napa nyuwun sewu napa tusuk gigi. Iku bahasa Arabe takhlilus sinni. Apa ning sela-selane napa? Gigi. Dadi khullah maknane sela-sela. Maknane sela-sela iku ning atine Ibrahim maknane napa? Allah. Wis khullah wis. Mulane disebut dina kiamat itu la khullatu wala syafaah ora ana napa kekasih. Lah Nabi Ibrahim jenenge Khalilur Rahman banget parke mbek pangeran. Suatu saat malaikat Israel itu datang. Ya Khalilur Rahman, saya diutus Allah yang Khalil Anda, yang kekasih Anda supaya mencabut nyawa Anda. Ngamuk Nabi Ibrahim. Har-ra'aita khalilan yusi'u khalilan. Har-ra'aita khalilan yumitu khalilan. Nabi Ibrahim cara saniki merajang cara bahasa Indonesia. Kowe roh ta Israel, ana kekasih kok mateni pacari, ana kekasih kok mateni sing dikasih. Karepe ku piye? Ora keliru, perintahmu keliru mesti. Keliru kowe ku keliru.